Mbak. Apa? Aku ki ganti oli. Ganti oli. Ini ganti rontek suwe gede. Apa nih? Oli nih. Oli apa? Oli pecekek toh? Becek. Iya. Oh, ini udah pasti kan guys. Bisa plastikan. Udah pasti. Ini ketoke kok kamu muatan kok. Kok kamu muatan? Kok kan muatan? Iya. Becek iki guys. Becek iki. Iki mergo kokean muatan ya, Mbok. Iya. Dan sing do nyileh ki ra ukur kok jan diancuk tenan kok. Ngono ki aja disileh ki. Aku nyileh ki ra nembung kok. Oh. Ayo siapa? Asu Sadima. Terus Romul. sijine Goblok. Dan do asu. Biar diandani wong kok sak. Lah iya. Dandani ra gelem ra tanggung jawab. Guys, iki lho. Hei, Mbak.